Iki gaya apa sih kudu kula tandangi, Bu? Prai sik, Mon. Lah, kok prai pripun to, Bu? Wis pokoke prai sesuk lagi tandang gawe meneh. Aku lho niku keluna kerja sacet wadwut lho, Bu. Arep sacet yo karepmu, arep wadut yo karepmu, pokoke prai. Sampeyan golek gawean to, Mas? Ya iya tadi, aku iki keluna kerja ya. Nek ora kerja kaya wagu. Iki apa iki? Wis ndang sacet wadwet. Nasib. Loh. Sampeyan warung Mbak Is tutup. Mbak. Is. Mbak. Ngerti tutup apa to jane? Ya ngerti to, Mbak. Kok celak-celuk iki ngopo? Bang enak warungmu tutup, aku ora oleh celak-celuk, Mbak. Nek nyeluki lak mesti arep tuku to, Dot. Durung karuan. Wong aku rene Mas takon kok. Arep takon apa meneh? Warungmu kok tutupi ngopo? Jane ana pertanyaan sing luwih penting apa ora to? Baik, siapa? Sen lahir barengi pas arep pemiluan ya. Sidik-sidik nesu. Wis Dek. Durung. Piye kowe iki soto suwe lho. Alah, ngagi piro uwen wis kondo suwe. Kurang banter, Mas. Terus. Mene. Kurang. Mene. Banter, Mas. Ya, mene. Nah, terus. Wis sewi. Nah, terus. Wis hop. Hop. Mas. Jane iki lagi do parkir mopi kok hap hop. Wah. Dah menok angel. Iki mah ceritane do pijet-pijetan ngono ta. Nggih, Bu. Lha Mas Momon iku jane golek gawean kok. Walah, ngono. Wis, Mas, wis. Yes. Mon, kene sisan Mon, timbangi nganggur kene. Iya meneh iki. Cepat. Kenapa tadi itu? Alah, tutup lagi. Pak. Emang apa, Pak? Sirku ki arep tuku sabun mandi. Oh, alah, mbok enggak. Lah tutup nih lho. Alah, mboten napa-napa, Pak. Yo, Pak. Nuwun ya, Is. Nggih. Ya, Is. Nggih. Sik ya. Nggih, Pak. Is. Tutup. Ya ilah. Lah Pak Kliwone mbok doli, aku ora mbok doli to. Nek sampean arep tuku sabun ya tak layani. Apa ya kelakon ngombe es rasa sabun. Nek sampean gelem ya ngombe ya. Wong iki piye to? Wong kok senengane ban cinde, ban siladan. Lemu wagu. Sing banter to, Mon? Nggih, Ndara. Nah, ngono lah ya penak. Mas bariki pundakku lho ya. Ngapake?
Ya kan mijetin no. Wis. Iki sing njaluk ki anakmu lho Mas, dudu aku. Nah, saya ora masuk akal meneh to. Apa-apa kok sing duwe alasan anak. Saya ora masuk akal to kowe iki. Wong anak jeneng jero wetok njaluk niko-niko. Bu, iki lho Mas Omon iku lho, Bu. Kowe kuwi lho mon dijaluki pijet bojomu klewo-klewo. Jarine timbang nganggur. Iya, tapi kan ya ora terus mijeti ngene iki to, Bu. Ya wis nek aku njaluk tulung, tukokno sabun, pewangi, terus karo Oh. Pun. Mati bener, Dik. Pijet iki weh. Nang saya Pak Kliwon. Piye, Kang? Sampeyan iku kudune iso ngandani Iis kok, Pak. Ngandani apa? Iis niku sakniki duwe sikap bancinde banciladan. Kowe ngomong ngono kuwi kok ngerti karepe? Lah, ya turaro. Apa? Lagi sing ngeten le. Ah iya, paling-paling kowe iki kudu arep ngawur, ya toh? Jenengane arep ning ndi ta, Pak? Arep nang desa sik sedulurku digawe. wis mon. Pun, Bu. Kesel. Nggih, malah kesel ngoten iki. Lah kok iso? Nggih to wong biasane nyambut gawe abot tok. Lah mbok wis wong sak kampung dipijeti kabeh. Pun, Bu. Jenengane ya masuk ora masuk akal suwe. Ya kowe kuwi ora masuk akal. Kok saged? Lah wong prayo butuh gawean. Lan won dulur-dulurku. Enten gawean betul, Bu? Ya ada, nenek gini selalu ada gawean. Endi? Nyopi cetono. Lah rumangsamu ki apa piano apa piye? Coba tes vokal. Iya. Ceki ngek ngok. Ceki ngek ngok. Oh ceki. Oh ngek ngok. Oh ngek ngok. Ceki. Oh ngek ngok. Oh ngek ngok. Wah. Lagi tangi, Jo. Ya iya no Mbak. Wah, penak men uripmu. Dino iki praidik sesuk wae lagi mulai kerja. Lah kok prae enten apa to? Leren dhisik. Lah kok dadak leren iku nggih enten apa? Kesel. Kowe takono. Lah kok kesel iki ngopo to, Bu? Lah kok malah kowe melu-melu ya ngopo to, Man? Kowe iki lho kok mungkin ngerti kono lambe nganti gawil. Ayo sakarepku wong ya lambe-lambeku dhewe kok ikut campur. Oh, lah rumangsaku ki wong sak kampung riwili kok dina iki lagi do aneh to. Loh, Lek, Meneng timin. meni mindul. Ojo sik. Lah ngopo? Wis to, manut aku. Lah masalah iki apa? Pokoke dina iki wong kampung riwil kuwi akeh sing aneh lho, Min. Aneh piye to? Ya pokoke akeh sing aneh-aneh tur wagu-wagu, Min. Lah sing lagu iki padahal piye kuwi lho, Lek. Is. Parkulaan to, Is. Nggih, Mas. Aku gawe kopi ya. Wah, ngapunten, Mas. Untuk hari ini warungnya tutup. Dadak tutup barang ya ngopo to, Is? Lagi pengen tutup kok, Mas. Ya wis nek Ngapunten deh, Mas. berarti bukake sesuk. Nggih, bukanya sesuk. Ya wis ana aku sesuk gawe kopi.
Nggih sesuk jenengan mang mriko mawon. Leh mbok yo dicatet po dieling-eling sesuk aku gawe kopi terke ngomah. Yo. Piye to kuwi?